ing gelar Data Pitana sekali bah ngono langgeng tiyang angringgit perlu gelar carita gelar jaman pur bawa punika ingkang kangge mitaning kandha cinarita nyarasaken glaring negari Dwarawati surat wah Eko Adidasa Purwa wah pengaraning wadah Eko maring sawiji adi limuwih dasa 10 Purwa wiwitaning kandha cinarita Sapa Raja Sasrabah wana Widra Saparaning pitu raja araning Ratu Sasa Sewu bah wana jagat Widra sak jagat Pramudita njajal 1000 negari katetaing Jawata kasangga ing petini kawulan ing akasa kapit apiting samudra laya kata ingkang sami anggana laras candraning negari panjang pundung pasir wukir benawi gemang Maripakarta tur Raharja panjang dawa capaning negara pundung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung loh bumi rawa benawi bengawan iku arane Wananta negari ngongkorake tanah padunungan yang ngerengake tanah pesabinan menangkan benawi ngedepno layaran tur mangkut bandaran ageng tinggal jembar playuning negari gedhe Katribawani muruk obore adot tebane ana bumi rata tambak Bang-Banggir Nawa Siti Mlayu ketingalipun negari sakelangkung Raharja anyarasaken tiyang lumampah dagang layar kena para sudagar ageng senajan kawula cilik ingkang kula centak welija bebakulan dodolo godhong dodolo beting dodolo sutet mubeng pasapanta bondo pisan padha seneng atine janji madhep mantep percaya marang gesang cukup den sandang kalian pangaridatan ama ingkang nyandang kekirangan senajan tiyang manca negari ingkang sami andon kebara tingalipun jedheng apipit aben cukit tepung taritis papan jembar katingarupa ananging andadosaken ora harjaning negari kawula cilik ingkang samya narakisma panggarapaning bumi lumampah ing pertanian samya ngungkul pangolahing tetanen minggahe karang kitren ana kawula cilik nandura pedang awet tetunggungan nandura klapa awet jejanjangan ketingalipun terus ingkang sarwa tinandung jinawi mirakang sarwa tinuku tingalipun asri kedayan saka tentreming negari lampahing grandal kampak kecu maling perampok ora ono
nyataning ingon-ingoning kawula cilik rupiah 1 iwen bebek ayam datang ana ingkang kinandangan rupiah raja kaya kebo sapi kuda mendo datang ana ingkang cinyancangan panjenjing kagiring medal dhateng papan pangonan mantra wetan gendang milen wanci jam 1:30 gangsal sonten sekaling raja kaya kagiring mulai marang kandhangipun piyambak-piyambak sowan-sowangan tinggal pating selong suarane para nayakan ing praja dalah sak panekaring para mantri-mantri bupati samya bekti dhateng kewajibane sumengkening negaraning nganti njunjung teluraning Sang Sri Naranaka sing digenti bolu-bolu rambat tanging tiyang angringgit jantura candraning negari dipun cedhak jantur sedinten pramila rampung dipun gelar cedalu mila klangkauna candraning kadya sekar gadung manglung pengangung yen sinandung kembang nyotang saya dangu tang saya ketingalipun hangaranoi cekap candraning negara wenang den cariyosaken jejuluking Sang Nata Tambuh kang nguninga praceka surat Danawa prambat taning kayu paloka resmining Widodari endahe priwadon ing mriku gelap ingkang sampun mastani inggih punika panjenenganipun Sang Sri Narendra Bathara Krisna ya Sang Padmanaba Alimurti Danaradana Danaradaya maling ulang asmara sejarahe Dasarti sing Bathara Wisnu Mejawanta kadulungan kulit ireng cemani winastan ireng mulus panjenenganipun Sang Nata narak wonten ing kursi gading linemekan kasur babut pramadani kabeh apit tejo kawen kuku kesamping kembang para jati nata gandhek madhep dampar kencana kadya boyone jane Sang Nata pindha ndaruk jejagongan ingkang marak mungguing ngarasa inggih menika warangka negari Durawati Retya Ratih Udawa wonten inggihipun Sang Patih Udawa inggih menika polisi Wanawiru Ki Raden Harya Setyaki datan kantun Atmaja Nira nenggih Sang Raden Wisnubrata inggih Sang Raden Jayasamba nampi soalipun ingkang raka ing negari Mandura inggih menika Sang Prabu Baladewa peka andel soaning para wadya bala datan ana ingkang kacicir babar pisan lirtu mrining kadya Peksi Jayalana Peksi Jaya menang melono alap-alap kaya manuk kasamber alap-alap panjenenganipun bating jebul ayo tituan kina Sang Notar Sembal pangandika dumateng warangka negari Durawati nanging dereng kawya sing lesan
mangandikan nyosang nata